tiup pengangin sumyak suarane ka rongyan samirana mawur kulawan riris lumrang kantaning po pospito ong karenggiwan putyane ro sa ing madu pranta manungsung sarine kembang om om ler-ler tandure sing dalu jroning ratu dering wonten kacarita mung sang Bang Pratangga Batu jundul saking Brang Wetan kalinga mega sarta gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamandyan dewasane wau kawuwusa wancine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumak mento kalapa sumawer cita hanggara rakata buta maesor pati mintuno eka dwi tri catur panca Sat-sapta hasto hasto novoto so
Mirem-mirem kembang popong tora tebang rayungan
yak wektune mesorat di bablas tabu kalih langkung sekawan menit menika jam ingkang kula beto. Mila menawi wadi geseh wonten jamipun para lenggah berarti menika ingkang radi risak jam panjenengan. Ayo sepen jenenge ngalem ndak sepur ngene iki. Ora anggone sapa-sapa sing dialem ning nggon aku dhewe sing tak alem. Wah, matur sembah nuwun pepundhen-pepundhen kula panjenenganipun Bapak Kondang, Bapak Teguh lan sedaya pengurus pepadi pusat kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Petro ingkang tinanggenah sowan wonten ing Candi Bentar Taman Mini Indonesia Indah. Mriki menika supados tasakuran nggih menika hari wayang nasional yang sampun dipun tetepaken dening panjenenganipun Bapak Presiden. Mugi-mugi tansah ngrembaka lan menika mujudaken satunggiling menapa jenipun naminipun satunggiling kepedulian pemerintah terhadap budaya kita. Lah ning ugi menika janipun menawi kula petang menika kok mboten praktisi sebagai dalang mboten ingkang rumaos tanggel jawab ning menika ugi peran besar sedaya para penonton penggemar wayang menika mujudaken satunggiling atur panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi mboten wonten panjenengan-panjenengan menika wayang mboten badhe ngrembaka api asa nggo langit nek nganti ora ditonton ora bakal gayeng ngoten. Dados menika ugi peran besar terhadap sedaya para masyarakat ingkang tresna dhateng wayang kulit. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih. Sembah nuwun matur nuwun. Wah jan adus kok ngayuja nggih sagaduk-gaduk kula sak saged-saged kula anggen kula atur panglipur. Nek wonten kirangipun nyuwun pangapunten ya nek jeneng gagrak yuja ya jejer wis jejer pindho isih jejer meneh. Mereka panci wonten waminipun menawi cara ngayuja karto ning janjane mlebune patet songo ya nalika jejer kaping telu wis mlebu patet songo iwadene mboten dipelebetaken nggih mboten dados menapa. Sah-sah mawon. Dipun lebetaken patet songo nggih saged mboten dipun lebetaken nggih mboten napa-napa ngoten niku. Kantun anu manteping manah. Nah, matur suwun. Iki nek ora tak tembangke cekat-ceket wektune ya selak ngoyak. Nggih, matur sembah nuwun. Selendang biru saking penggemar di belakang kelir. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Dalu menika wayang wonten kalih mriki kalian wonten anjungan DIY. Nah, wonten anjungan DIY. Benjang kula sowan wonten ing anjungan DIY menika tanggal 13 April menika sowan mriku. Lajeng tanggal 23 April menika menawi saestu wonten halaman TVRI Jakarta. Lajeng malam suro menika wonten anjungan Jawa Timur. Pokoknya dilakoni wae. Neno, neno, neno. Lajeng tanggal 9 Agustus menika wangsul dateng anjungan DIY malih. Selendang biru lajeng telas. Ayo monggo Mbak Orisa. Selendang biru among enake ati norak
saking setiamu. Ya, kanca-kanca mangga yo. Selendang biru. Ya, dawakan serpek lah ngundang Kang Garing karo Bagong ndak ora rampung-rampung. Tetep ana janjimu. Yo. Pengestumu awak kaya ngene iki nek awak kuru ngene malah ora bakal ketaman penyakit. Nah, awak lemu iki penyakite mesti pirang-pirang, wetenge gedhe, mesti asam lambung. Matane ombo. Krapate opermono. Ketoke mendelik ning ora cetha. Cangkem ombo kokean mangan, monggo mangan iki nek kokean iki sarwa penyakit. Ayo, beda nek aku nek kowe takon perkara penyakit takon Bagong, Tru. Oh. Sehat, Gong? Ora. Aku ora sehat, ngelegani kakangku, ngendak gelo atine. Nek kowe aku muni sehat, kene engko mesti iki seneng kok, Tru, nek aku katriwandan masuk USI, ICU kok USI. ICU dhewe seneng lho. Ya ya ora ngono sing jeneng sedulur iki ya sak ora-orane kudu macinamatan nek Bagong loro ya ditileki. Dileki apa? Ya ya aja sok kaya ngono. Nang aku ya nek ditakoni sehat ora ono aku jane pancen loro iki tak nggo bisnis kok lho. Loro kok nggo bisnis. Weh, aku ora ngerti kok. Aku ki mung operasi uci-uci. Heeh. Mengono mlentung ning nggon sikil daging tumbuh cilik tak operasike. Tangga teparo ledo teko. Amplop tak itung entuk 9 juta. Weh. Heeh to. Wis ora gleleng. Monggo le operasi mengentek 700. Ngomah gawe teras aku. Ha iya. Bareng ngono aku mikir, wah iki nek saya gedhe le operasi mesti saya akeh ngono. Ha iya. Terus aku itu operasi mata. Waduh. Operasi kornea. Lah kenapa? Kelilipan sandal. Operasi aku terus sesasi gletak nang rumah sakit. Blas ra ana wong tilik. Wo. Ah wis. Bisnis gagal. Ming tangga idul mati le nggo jeruk kecuter. Saisane nglakoni ora. Ya sok kadang kala kaya ngene karena arek iki jebulno Gusti iki ora ngeparengake wong apus-apus ya Tru. Iya. Gusti iki ora ikhlas nek rejeki iki saka apus-apus iki ora ikhlas. Nyatane aku operasi uci-uci entuk 9 juta wong tilik bareng operasi gedhe mripat tak tutuk sandal dhewe. Lho. Kuwi iki ora kelilipan sandal tak tutuk dhewe to. Ah ya golek penyakit. Oh. Oh ya syukur kaya ngono wis tamba teras tak bongkar meneh. Oh. Tak dol nggo raket rumah sakit. Iya. Ayo yo yo sesuk meneh ora kaya ngono kuwi. Ya reng ayo wong senengane golek duit kok ora secara tidak halal ya ora apik. Apa meneh hapus-hapus. Wah, dosa. Mati cemplung neraka. Aku gondolan kowe, ha? Aku gondolan kowe dadi kowe melu kecemplung. Ayo rasa padake. Mula ora sok tumindak kaya ngono kuwi. Heeh, ya sing apik-apik wae. Ha iya. Acara apa iki, Tru? Hari Wayang Nasional Tasakuran. Dipengeti bengi iki. Oh, ngono ta? Heeh, sing anake Pepadi Pusat. Waduh. Pak Kondang. Heeh. Kowe gareng Bagong
nek Pak Kondang kemutan iki calone ora mulih yo jalu. Lho. Ha ngopo? Ora wis janji to gaweke ponokawan kaya ngene iki ra tok gaweke. Sing nek ditake iki keri. Waduh. Ha wis ora apa-apa, Gong. Caoske nggo tandha bekti. Siap. Sesuk adhe nek mayang sementara kerdus. Ha iya. Ora apa-apa, ora masalah. Ha kerdus kae tergantung le pemeran watak kok wayange kae. Heeh. Ora ngerti wayang ning Yojana sing jeneng Dalang Jemplung. Iya. Kuwi meh nganggo kerdus to. Wah, jan glelenge ra jamak-jamak. Wayang iki nek dijejer ngene iki cem ngene iki Kresna. Heeh. Nek diwalek gudang garam. Ha iya. Ayo saka kerdus kok. Ning sewengi ya muput gleling kae. Ning kuwi wajib ya dinae apresiasi. Kuwi ya arep kaya ngapa aku ya dalang. Wah iya, aku tau nanggap kok. Ha iya. Tenan ora meniren sewengi kowe isih kalah digdaya karo kon. Ha iya ya. Kowe ditabuhi gamelan anggere perang mung obah awake cangkeme leren. Iya. Nek aku sewengi ora leren. Dedhok ngono ya mulai gedhok kotak. Ngono ya ora bener. Ndut-ndut. Nom dong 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 kena penontonnya bengok sindene ya mas ya mas kempule gini. Wah kuwi malah istimewa lho istimewa orang geleleng wis gamelan sak pangkon kok mlebu cangkem. Ah iya. Ayo wis sekarang wong golek duit ki warna-warna kaya kong. Ah iya saiki wis mundhak akale. Becak wis saiki digawe mesin. Ha iya nek ning Yogyakarta, heeh tukoke kendaraan mesin bekas-bekas kuwi. Ha iya. Wah saiki ora bakal genjot. Ha iya. Mengkari ngegater bablas ana sing mesine 75, ana sing mesine Honda 70, ana sing pokoke ana sing mesine Honda ning panganan. Lho. Honda kok panganan? Legenda R. Apa? Legenda R. Ora legendar. Ha iya. Kletakan nek terdas kowe. Ah kletakan sik kok montor kok nletak ora. Piye? Ora pinter-pinter. Ya pancen ngono. Petro? Piye, Mas? Ayo tetembangan. Aja ngrungokke omongane Bagong. Bagone tok ujo, pompok tekan mengko 4:30 ya ana wae. Omongane iki mesti eneng wae. Sindene komplit, Gong. Hah? Sindel. 8. Heeh. Kokean. Ya. Sesuk iki nek lunga ado ngene iki ra tau kauka. Oh, 6 wae cukup. Ha iki 8 e. Sesuk tinggal Cikampek 2. Lho. Wis tinggal Cikampek ora rombongane ditinggal. Dadi ditinggal iki penabuh. Oh iya ya. Anjur wong iya ya. Heeh, sengit aku karo suwe-suwe. Neng mau do anteng-anteng mau anteng bae. Matur sembah nuwun awula malih. Oh iya. Saka sapa, Gong? Penggemar Pak Bagong saking Hong Kong, Malaysia, Korea. Waduh. Minta disapa melalui channel PWKS Jabodetabek. Minta lagu Caping Gunung. Jauh sih. Ya, saka Hong Kong disapa, Gong. Oke. Pontoso, ojo foto yo. Kuyo artine selamat malam selamat menonton wayang kulit. Penggemar. Apa kuwi? Penggemar. Kowe iki nek kulino nonton film Cina yang ngono kuwi lho iso basa. Kowe lha kepiye to? Fun ah, kencang lho. Lho iki iket ki ya mundhak teknologine to. Iso nggo madangi pawon barang lho. Ah ta anggere weruh apa-apa ra mesti nggo bahan to ta. Aku nek listrik mati mung kare sirahe di ngonone biar goleki apa-apa biar. Ya. Ayo Caping Gunung diaturake pemanu penggemar saka Taiwan, Hong Kong, Malaysia, Korea. Iya. Korea iki. Oh iya. Kok Malaysia ya ana, saka Taiwan ya ana. Wayang luar biasa saiki ya, Truk. Heeh.
streaming ki ora ming saka Indonesia tok lho iki diaturake lumantar PBKI Jabodetabek iki lho saka Taiwan, Hong Kong, Malaysia, Korea. Ana sing saka London bareng. Ah iya, edan-edan kok. Oke, heeh. Rahayu Pak Dalang, kita saking Bima Maneges badhe nyuwun sekar banyu langit. Oh, saking priya ora ana. Iya, priya ora ana iki wedok apa lanang iki? Priya ora ana Banjarnegara, Bima Maneges. Oh iya. Engko diaturake banyu langit. Banyu langit sing ana dhuwur kayangan. Wah. Apa-apa iso kok. Lho aku iki penggemar lagu-lagu. Luwe-luwe dangdut. Ah iya. Dangdut. Judi. Wah. Lagune sapa kuwi? Chris John. Nah. Ngawur ta. Chris John iki petinju kok. Chris John ngantil ndasmu kuwi apa piye? Kuwi lho sing sok kuwi sapa sih? Roma Irama. Ah, Bang Roma. Ah iya. Chris John ora. Ora dong iki mbok ora sok. Yo, truk yo, yo. Saben bengi nyawang konang. Saka sapa? Mbak Agnes Merana. Ya. Sinden wolu men nyuwara kabeh. Heeh. Dijanggelke ora, truk? Jenggleng, ha? Jenggleng. Seru kleru. Nek ana londre cangkem omong ngotro. Tak londreke aku gemes karo lambeku dhewe kleru-kleru wae nomo. Dijenglengke kok dijanggelke. Ya, mangga. Saben saben bengi nyawa semangat. Iya. Iki mau jenenge jenggleng. Jenggleng. Ah iya. Kok janggel? Ah iya. Janggel kelingan mangan jagung. Ah iya. Yen memajang. Monggo jejere Mbak Orisa. Orisa sing ndi to? Nomor 2. Piye? Hitam manis. Heeh. Kuwi mbiyen ana lagune. Oh, apa? Aku kuno banget lho, gong kowe kok apal lho. Aku ki wong kuno e. Oh iya. Hitam manis, yang hitam manis, jangan ditanya wajib. Kenapa? Jangan pandang tak jemu, pandang tak jemu, pandang tak jemu, pandang tak jemu, pandang tak jemu. Hitam manis, hitam manis. Ayo lagu biyen malah hafal kok kowe. Burung gagak tua. Wah, lah itu. Apal kabeh. Terus ora ana hubungane barang bari taman kok burung kakak tua. Ada Mbak Dukun. Ngopo? Ada Mbak Dukun ngopo? Sik ana layangan yang dite. Mbak Dukun engko ndak telat disaut gareng. Ya. Ya, saking penggemar Pak Petruk Metro Lampung Timur nyuwun gending jenang gula nggih. Mengke diaturaken mangga. Baterene liwat meneh. Iya. Iki nganggo ekstra karon sih apa ora? Mangga. Yen mamajang mong karo janor kune kembar kembang. Kowe iki nek ora arep rasa sok nyoro to, Gong. Iki lho, garing iki lho, kemringet sirahe. Gagas omonganmu iki. Kembang. Kembang wae kok kembar.
metune loro e. Ha iya ning kembang. Ya. Nyoting malah kemekelen. Kowe iki kewajibanmu nginceng. Malah guyu terus. Iya. Apa bedane kamera karo katok terus? Ah, malah-malah kelingan to, Pak. Sengit aku. Iki iki tembang kok malah tekan kamera barang. Tandane kowe iki bedhean. Iya. Apa bedane kamera karo katok? Wah, wow, ya beda. Katok iki dienggo menungso, kamera iki dienggo alat elektronik. Rak. Kok ora piye? Nek kamera, kuwi dinten sike lagi krek ngono. Oh, nek katok krek langsung dinten ngono sih. Ayo, jajare. Terus mesti lek nginten mesti ngene iki. Mergane begagah. Iya. Iya, terus. Mbok tekan sesuk esuk bahanku metu terus iki, Tru. Iya, iya. Sarwi. Sarwi. Lagu tak ngono-ngono. Seneng ngono. Ora iki. Oh ya wis. Trembelane ora. Ya. Panas. Panas. Sapa iki? Datin. Masuk angin tenan Datin kok lirik-lirik iki. Kok ora iso seru iki. Panas ngono, semangat. Finish. Kowe wis bayaran 150 dhewe lho, Din. Ya mungkin mau kaya meso kelingan. Weh, aku dhuwit ki paling titan, Tru. Oh, ayo syukur, syukur. Aku kesak dhuwit ki lali le ngesawe isih kelingan pira-pirane, Pak. Aku ngesak pira? Ayo aku ora ngerti. Aku ngerti kowe ngesak pira. Sing tak saiki pira? Kowe dolan iki pol nggawa 6000. Kok iso 6000? Rokok 4000, es teh 2000. Nah aku piro? Ha kowe ya padha wong bojone awake dhewe iki wis kompak, nek nyangoni mesti mung 6000. Dah. Ulu. Menamu piro? 8000. Kok iso 8000? Lho. Sing wingi aku ora tuku es teh. Oh. Ngombe dae gareng penyakit ya. Nah, aku dombe. Ana aku iso nyelengi 2000. Ndasmu ya. Apa? Tampin. Ayo, jejere. Kok jejere? Tatin sih. Ya sepongku iki ngeteri wedang kok ya kok bingung bela-bela iki ngapa to? Ora apa-apa. Ikete kok nyopot. Oh iya. Mencuri perhatian ya. Ah, iya. Tak kira nek kebaya sinden bol. Ya. Mpun, Pak. Ayo. Ora krungu ya. Ya wis ben gak apa-apa diapura masuk angin ke masuk angin. Tak kerokane aja esuk-esuk. Ya. Ning arep barang lho. Ora rasa. Ning arep barang. Kapan kae tak keroki ra gelem ngono. Kene-kene genti pindah ngarep rasah ngono. Kowe engko ndak sesek rasah tak kerokane dhewe.
ya aku sing dulitke minyake rasah. Nesu. Ha, ha. Ya. Panas sudan aling aling caping caping gunung. Ya mangga kanca-kanca ya. Misuang caping gunung. Ya, ya, jajare. Natian abaten. Wah, cengkok kemayu. Natian abaten. Sarata lanang. Ah, ya, sing terakhir. Ah, ya. Pas. Gonge. Kok ngono kok, gong. Kuwi kethok. Inumane monggo, Mbak. Inumane banyu iya ya dek jaman monggo yuk dilajeng mengke dangdut ekor ya yuk kaya ngapa ya ayo yuk. Gini ra urung kancamu karang iya dina tak lokke lokke kecore mau ngladeni maman kanca-kanca tak apusi ya ora iso tapi tekan ngarepanku ki Pak Dalang mana Pak Dalang tidur aku yo ngono tidak situ Pak Dalang betul aku yo ra iso tak apusi padhe matrim ya. Ya, mangga. Supri ngapa?
matur sembah nuwun caping gunung. Kudu cepet-cepet le ngatur kita tembangan teruk waktune iki ngoyak. Iya. Jam 6 kudu bubar lho teruk jam 8 dengkulmu atos ora. Kudu sik blandange rong jam iki sawu. Siji loro telu 6 papat. Wah, goblok ora. Hitungan radong. Siji loro telu kok 6 ora. Karena aku mbian mati-mati karena tau mlebu. Belum mlebu nek pas belajar menulis. Mula aku nulis pinter matematika nul. Ya ora apa-apa. Mula hitungan ya ora tau iso. Heeh, mancen aku takoni kok. Ya. Eneng sing nyuwun Nyidam Sari Tru. Komunitas penggemar wayang Sejabodetabek. Ya. Saking KPWS. Ya, wah jan pirang-pirang. Anu PWKS, KPWS, Cakraningrat. Ya. Anu apa KFC? Ya. Terus kok KFC to? KFC ki wae. Ngawur. Fans club kuwi lho, heeh. Ki Anom Surata fans club. Ya iya kuwi bener. PSMS. Ya. PSIS. Heeh. Kuwi bal-balan pisan gajul ndasmu kuwi. Kok kasar terus to nang aku kaya ora cinta ya karo aku. Aku iki nek entuk masa kowe kaya ora trima. Ya kowe iki karepe arep tok pek dhewe kok njukan ora. Nyidam Sari. Hah, Nyidam Sari. Wah iki lagu dek jaman aku Bulan Madu ro bojoku kae. Waduh. Upama sliramu sekar melati. Ayo. Aku kembang ngentup bola bali. Ngentup bola. Ayo Bulan Madu. Iya, ya ngentup, ha? Ya ngentup. Mangkel aku karo marang tuaku. Lah kok mangkel? Aku Bulan Madu ora tau iso cedhak karo bojoku. Lah mergane batie akeh. Gek wong desa terus. Amben gedhe kae nggo turu bapakne, perunane, marang tuane. Monggo aku manten anyar. Angger arep nyedhaki bojoku kuwi bapakne udud pul. Rasida meneh karo watuk-watuk. Tandane setengah siji bapakne mutar. Mutar turu. Ha iya. Aku arep griming-griming nyedhaki bojoku mbokne watuk. Aku ngletak meneh, tak lirik iki mah nginang. Wis, kacau. Ha iya. Nganti biar ra ngopo-ngopo aku. Sidane terus nimba kolah patang omah tak kebaki kabeh. Ha ngopo? Melampiaskan esmose. Ha iya. Sapa sing kemar ngarep nyekar? Mbak Cita. Ya, Mbak Cita men diatur nyekar Nyidam Sari. Nang kene iki diaturke arep para lenggah. Kepareng nang kono apa jumeneng? Nah, ngono kuwi, Gong. Ya, Mbak. Ora apa-apa, ajar kendel. Lendange ditinggal wae. Iya. Arep karo nsih apa kowe? Heeh. Wis ben nggih wae. Ku anggere batune entek ra meneng wae. Ya. Duh, wong bagus. Mangga Mbak Cita. Saka ngendi kok iki? Purworejo. Di mula mau mangkate diampiri. Ya. Ning bise ra mandeg lho. Halim mlebu bis duncalke karo bapakne. Oh. Dadi bis liwat ki bapakne wis kancang-kancang galuk-galuk Bima, bis Bima, bis Bima. Wut krumbyang. Ayo, kancaku ki otot kawat balung wesi. Ayo, iya. Nang muni ngale do pucet. Ayo wis. Ora apa-apa. Yo, Mbak. Nandang
awakku dewe. Mangga. Suarane kaya piye ngono ya, Gong. Iki wong wedok galak ngene iki. Oh. Mula nek suara apa ta wong lung minggat meneh. Anggere muni bojone anggere are lunga iki sandale dicangking saka jero omah. Oh, wedi. Nek ndi umber langsung tenguk. Ayo saking galake. Mula ro bojo iki sing gemati. Ha iya. Kaya kowe iki. Eh? Kula gemati. Ha iya, kaya aku barangnya bojo watu kaya ondrok. Wow. Ha ta. Abang kembang-kembang kaya aku. Aku mikir iki nek dinggo bojoku mesti cantik. Ha iya, tak keke, Bu iki dinggo. Tak foto sik. Ah ngono. Dinggo tak foto nggo HP aku lunga nyambut gawe nang Bandung seminggu. Mulai saking kangene iki wah. Aku sepura umus mbatin medun bes langsung waktu buruk bujuk. Ayo saking kangen nih. Tekan ngomaki lagi saya nganggo ondrok kembang-kembang gue mau. Langsung tak sikep krem ngonowi moro tuaku. Terus noleh karo muni wong edian. Aku langsung lunga pantang dina orang mulai aku. Anggo banget dia. Bareng mulai iki marane aku nganggo ndrok kuwi iki nang ngarep lawang kae karo bengesan mure-mure wae. Wong edian. Cah, edian. Ayo meneh ngono kuwi. Marane tuamu jek enom. 80. Wo. Ngawur ora. Yo. Walang sana mring wa mami mami besok kapan katakan besok kapan katakan jejer jejer lan wong bagus umpamakno umpamakno nah kodha tanpa prau sasat sarah den pepatri nyepok ngidam ngawur ngidam sari nak kuwi rak nganggo keyboard. Ngawur iki senengane. Iki klasik. Net dengkulmu mlocot. Ayo meng ngomongke nek cara campur sari nganggo keyboard. Aku iya keyboarde. Salurke listrik iki men modal. Lho. Jembang ora. Pendelik isi san kowe. Apa pendelik genti? Ora wedi matamu kira kok. Lah iya. Iki kalah ro Bagong. Wis sadar dadak omong. Ayo. Piye, Gong? Ora medeni malah lucu e. Manek kok ngalor ngidul. Mbok dirukunke. Rukunke. Ora nyawang matane gareng kaya rating Super Cup ya, Tru. Rating Super Cup. Ben ora. Yo. Apa pas wiramu sekarang mati.
ngono kuwi mung dienggo wong loro ngono kuwi po aku ora iso meri. Nduk anggap aku ora iso ngendang ngono ya. Ha iki nek kudune iso ngerti gendhing. Upama sliramu sakmu kok nanget tok. Iki tak ketok ndir ketak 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 ketak. Nah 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 jengkel aku warung manuk arep dienggo kabeh. Yo nek pancen iso iki sing sak bait sing kari entek-entekan iki di entekke go. Oke padha ora iso. Sineksen lintange lunak-lunak ndanget tok. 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 Ora iso ngendang rasane melu ngene iki ora ngrusak irama ora glantutu bedhe gedel kendang ndang gedel gedel opo ora kuwi lho senengane ngene iki lho terus ngene lho giling-giling-giling ngono suarane ah ora rungono ta gedel kendang ndang giling-giling ndang tatatuda ya wis sak karepmu ora dujo wae ayo ayo was dangdutke yo kok cita-cita waduh cita-cita aku sapa cita-citane dadi apa
Mbak Cita. Heeh, iki kari jenang gula to. Oh. Ha iki sing banyu langit. Tak omongi ya, Truk, wis terang ngene iki aja sok ngrasani banyu langit. Oh. Ku nek mak bres piye? Oh iya iya iya. Banyu langit iki banyu saka dhuwur wis apik-apik terang ku penonton do geger ora karo-karuan. Ayo Sa, Risa, jenang gula langsung maju terus langsung rasa dibawani. Jenang gula kowe aja lali marang aku iki ya kemes. Akhirnya apal aku nak jenang gula kan biar apa? Oh kecilik. Skrep nyanyi ya. Ayo saking senenge liwat radio lho apa duwe po ngece wadake ora ming radio kok ora duwe jare kobong karang goblokku kok goblokmu piye radio batu kok tak salurke listrik. Oh lha kae men sesaya seru ki mamak bluk wis ora ngrungokke apa-apa. Bojoku takon siaran apa Pak gunung jeblok aku yang yo jeneng wah jan piye putri kok mining-mining kaya ngono. Mining-mining pripun kulite Bagong? Kulite ireng. Iya ning bareng dipupuri ketok le klawu. Ah iya. Ora apa-apa sae yo sing penting PD. Mergo sing ireng ya akeh. Lisa ku ya ireng asline. Heeh. Yo jeneng kula. Mangga. Yeah!
Pak. Wah. Ais kuwi, entu-entuane wong nyambut gawe serius ki ngono kuwi. Pak Seno maringi niki mboten. Ora. Engko, tak paringi. Ya, aja kuwatir. Iya. Nana neno. No. Kang ya. Yo. Pripun, Bu? Nggih, monggo. Mbak Tumpuk, Pak. Hah? Mbak Tumpuk. Napa? Niku. Ya ini kok temumpuk ini ngapa? Monggo, Mbak. Iya. Yo, monggo, sah. Jam. Dan orisa rumahnya nih. Ya. Bangane becak. Nah iya. Nggih, Pak. Jenengku lho kowe aja lali meplang plang plang kuncang. Deng. Dungdur. Dungdur. Piye? Ayo. Apa sebabe? Wis kok ora apa sebabe ora. Ayo toh. Iki sih gayeng lho. Ayo ning wis. Aku mah naik dorong nih ngoyong nubira. Keringetku sing marai terus tetes kajang ini karena mau dilakon apa cah iki. Lakon apa yang alam dunia? Amin. Dong apa iki? Kok terus nyengat ini ngapa? Yo, dari apa? Podang kuning? Cetak rawa? Ayo kita tampilkan bersama-sama rasa gagas semar. Rasa gagas bapak, wes men, aku nak bapak nak suatu tandangan nih. Ya wes, aku wes kok geng, aku wes kok. Iya aku wes, aku jadi mempeng ya. Ya tinggal sesuk meneh. Aku belum tak tahu kape bahanku. Ayo wes ngerti. Semen pedi. Neng wes baik. Muda malang rekoso wes. Tengok buri kene. Ma, lu. Buri kene tengok oh. Wes mengo apa? Mengo apa? Mengo buri mugi sopo. Cakok jir. Arman teni aku ya, ada. Ora. Burimu ilo, mengo, mengo. Ya, etian lah. Mengo ni, coba. Wena, wengi nak bar dilatih hansip kau ke? Wena, bar dilatih. Anu tak arm lebu baru linmas kau ke? Sakra. Maju tiga langkah. Gerak. Balik kanan. Gerak. Balik. Wira hadap kiri. Kanan iki ngendi? Nah, balik iki mubeng. Balik kanan. Gerak. Maju. Jan. Saya dian. Petruk adimu susul. Rene gong, ndoro ora nesu. Omah ungkang-ungkang ning angkringan ngopo kowe? Ora melu. Ora melu piye? Ndoro merengut nengok bapak akon kowe kon rene. Kowe iki ra ngandani kok senengane nek ana ndoro. Seneng nek aku kate wandan. Tengok mburi. Siwa Semar. Mar budek kowe. Sawah. Iki arep omong. Kesuwen wae omong iki. Ndoro wis dangu e. Kula wonten dawuh, Den. Ujaring para kawula. Yen to para Pandhawa kapikut ing mungsuh dikunjara ning telenging pakunjaran gajah mapan ana ing Krendayana Siwa Badranaya. Semareka den prayatna samuri reseka bali ong titiyani gantayani Trisanya Purnama sasi
gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti kersanipun ora lega rasane nganti ku yen ora bisa ngluwari para bunden Pandhawa. Ah prayoga ndika tindak kula denekaken den anut lakuning kulala ingune patine sang abi manyu sang kondo wasrat mojo long-long lalu mangulati siwa Semar kula iki wujud ing reca ing ento-ento wujud gajah ya wujud duwi panggo anggih mapan enten tengahing wana Krendayana. Napa niki pakun jaranipun ingkang pepunden Dara-dara kula Pandhawa? Iya pancen mengkono Siwa Badranaya. Mula Kang Sangga kuwi ora lega rasane ngatiku lamun ora mecah wujuding pakun jaran iki. Ning sing ati-ati lho Dara. Iya Siwa Semar. Rido mangawur-awur-awur kentengarane ngajurit. Kang maguru kangsa tetekaya butula. Arsa jumangkah Sang Abimanyu. Nek dia mecah wujuding pangunjaran ingkang kaento kaya dene duwi panggo. Ndadak sakoling mangke mboten ngertos sangkan paraning bilai. Saking lebete ngreca mijil Sardula sak jaran teji gedene. Anggetak Sang Abimanyu ya Sang Joko Pangalas Sang Kontal kaprabakin ndang kapracun ndang sangya para panakawan. Jalane kowe mung nimbani glo Bapak Semaput ki men. Tenggel cengele padha ora sopan ora. Sadar, mimi obat po? Diapet. Wong sesek kok tumbeni diapet. Ora nggo mangsur. Heeh. Kok lambene kok. Eh, sapa iki? Ayo wis ngerti sinuwun Darawati. Kanjeng Prabu. Iki Abimanyu, ih kasinggihan mekaten. Kakang Semar, ah nggih kula sinuwun. Nala Gareng nggih Den, Petro nggih Dara, Bagong. Heeh.
senengane ora. Aku karo Sinondrowati biasa kok, Tru. Saka ngendi Semar? Nderekke ndara kula. Kepengin ngluwari ingkang rama-ramane sing dibondo enten reca gajah. Ngono Kakang nggih. Ning wangune lah kok gawat keliwat. Mboten ngerti sangkan parane kaya ana sing getak ndara Abimanyu kula kali anak-anak kula. Kontal kaprapal kendang kaprat sundan. Abimanyu ora keduga mbedhah wujuding aku jarane kang kaento gajah. Inggih mboten saged wong Prabu eh lak jagat. Tatkala narepa Kresna tan tulusa. Hanya kro ring mring sang resi jah nawi suto. Petro, nun. Melu aku Petro. Tunggu di golek jago. Kula duwe ning jalune cilik. Wus. Jago tersih jago menungso. Wah, tak kira nek jago biasa. Kok sine Ndarawati kok seneng aben sawung. Jago menungso. Dikene apa, Den? Dinggo supaya iso mecah wujuding aku jaran gajah kae, Petro. Oh, nggih. Teng pundi? Manut karo aku. Bagong melu ora? Melu. Petro niku ora iso pisah kali kula kok ya, Tru. Ora. Iya. Heeh, wis. Tak terima, Tru. Ora iso pisah karo kowe, iya bener. Yo nderek ndoro tutuati. Ayo, teng pundi, Den? Wis pokoke manut aku Abimanyu Semar kowe tunggu nang kene delok. Aja nganti ning ngerusak arca gajah kae. Eh, nggih, nggih, saged. Ayo, Petro, nggih. Netraning uga rapuh sabdaning kokelo ing kanikara saketar ong kene donga engkong Yeah.
sing pene panco sor. Kowe iki ki ning kayangan ya, kayangan apa genah wis kesasar ning paut ngene kok. Mulane wong tak pethel sirahe kowe iki. Kowe ngerti ora ngarep kuwi sapa? Iki sapa ya, terus anake sapa iki yaine kok kelitian iki? Nek goleki mbokne, wala iki kowe iki. Kowe tak kandhani ya klitik-klitik kuwi sang asih prana, ya sang Hyang Bathara Wenang. Wae jagat dewa bawu ora omong-omong. Ora ngandhani ora. Senengane numun kula nuwun amit pasang Kalimantabe tinebene ngilodoni dumawaing tawang tuwang pukulun kula ngabdi punala garing ing kepareng abiyantun ngersa paduka wang adi pukulun ung pilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng nolo garing iya ulun tompo kita ngabekti kalon panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanono kula pindu bundi kula pundi ndak dosa jimat paripe ndak ada kasantusan yang lahir batas kula kalian adik kula apa kulun? Iya, Petruk kantong bolong nak-nan ono wigati apa nolo garing nah menikah mekatan apa kulun? Sewan kula menikah ingin sepisah ngaturakan pangabekti duka pongko kalih wonten wigatos yang badik kula unjuk akan sopan juga yang ngadi apa kulun? Kita bakal nyuwun kawelasan apa lan duwe panjaluk apa sana kita, ini garing kita iki kowe. Heh? Kita iki kowe. Oh, aku kita. Heeh. Nyuwun pamuntun kula dereng damang. Kita pancen wonten sedya. Ngebadhe kula ajaken ngarsa paduka bukulun. Iya. Moro gagi ulun bakal nampa. Kula matur menika kunjuk paduka bukulun mboten ulun. Ndur, mundur, mundur. Ora rampung-rampung niku. Piye to truk bahasane iki binonanku? Ora dong ora tau sowan dewa kene mburi. Wah, nganggo kita barang e. Radong ora damang aku. Nyun sewu Bu Kulun. Kula ingkang menawi dados wakilipun kadang kula sepuh Kakang Garing. Iya ya Petruk. Kepiye kita bakal matur apa? Lah rak wis menclam-mencle ta. Mau kitane aku saiki dadi Petruk. Kowe menengo iso ora? Ora iso lak punsalke tiba ning jagat kowe kok. Ya wis, ya wis. Wong ora ngerti kok takon kok ora entuk. Inggih. Estunipun kula menika namung badhe nanjihaken Mbah Kulun. Nanjihke perkara apa? Nanjihaken dhateng tiyang sepuh kula. Ing rumiyin nate kula wentah kaliyan kula sakderengipun kula dipun suwun dening Bapak Semar. Mesinipun Mbah Kulun boten bari kekilapan dhateng mubah musi ing manahipun ing abdipun Petruk. Milih ing saking menika kula nyuwuni dipalilah Bu Kulun mboten ketang namung telung kedheping paningal kula tak ketemu karo wong tua kula tak ngaut pepadaning wong tua kula tak sumungkem dateng pepadaning tiyang sepuh kula Bu Kulun soroteng pandam sumula hamadang ijroning pasarean ong ong nangi wadono katon remu-remu kalingan ngangreng sang diah manah engkung ong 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 pilah ing mastu nomo sidam ingkang mbok karepake begawan Salantara ya Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya nggih lha niku sing kula karepke nami niku kula eling-eling wit wau kok mboten ketemu-ketemu bareng pukulun paring dawuh mekaten wah lah mak biar kaya lumaku ing panci peteng ke papak obor sastra to rek bapakne dhewe jenenge begawan Salantara to mbiyen mbok ya pas Salantara pas lantrat
Mari Sulantara tinggun balok. Oh iya Dik. Ya Sulantara paling. Hah, menika kula nyuwun di Balai Paduka Pulun saged ngrawuhaken tiyang sepuh kula. Pulun ingkang bakal nimbali kawan wong atuh kita, para kawan Petruk lan Bagong. Apa dene garing? Jonggoringe tutuk mengo tutuk mengoler gua selo mangleng hong hong nyuwun pangapunten Pukulun ora dikaget aos sing manahipun ing abdipun Solontoro nimbali dateng dasat kula Solontoro wonten dawuh Gandarwa Maya ana titah ingkang mutah lan panjenengan ulun kepengin ketemu kelawan jeneng kita Marata Gage wis padakno titah pujangkur ing mapan ing pepungkuran ulun iki aran Petruk lan Garing apa kira-kira kita isih kelingan duk nalika semana kita nate nggula wentah kelawan bocah loro iki ya Petruk lan Ala Garing Mara Gage sawangen Solontoro Tan samar pamoring sukmo Sinukmaya winahya wing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Hong Hong nuwun pangapunten kula mboten nate rumaos nate srawung kaliyan ingkang nami Petruk lan Garing ingkang wonten pepungkuran paduka ewang adi Pukulun mila sewu-sewu kelapatanipun ingkang abdi tadah wadono Pukulun menawi kula kedah ngakeni menawi menika sederek menapa bini sedulur langkung-langkung menika turas kula kula mboten nate gadah turun ingkang wujudanipun kados mekaten Pukulun Kaping gati risang podo winenang ya sang asih krono nalika semanten sang Solontoro datana ngakoni biling keng putra ki ora Petruk miwah ora Bagong wis anyipta nggih sang iwang podo wenang sigra mangsulaken wujudanipun ora Petruk lan Ala Garing wujud kados wingi uni kagiat sang Solontoro wae Wuladalah anakku ngger Petruk lan mercu kilat ora ono jebul kowe sing gedhe pangapuramu ya cah bagus nganti aku lali karo kowe Petruk lan mercu kilat aturakan sembah pangabekti kula kunjuk Rama iya tak tampa Rama kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa ingkang sejati kang pranyata antaraning Petruk lan Mercukilan kuwi tuwa Petruk timbangane Mercukilan nanging bareng dipek Semar sing dituwake Sri Mercukilan dene Petruk tiba nomer loro karma apa nggir nggih mboten gadah sedya menapa-menapa namung tata caranipun kula menika dipun putraken dening Kanjeng Rama istring manah namung kepengin ngaut pepadaripun paduka Kanjeng Rama saha nyaosaken dharma bekti kula sembah bekti kula dhateng paduka Kanjeng Rama inggih kula gemekaken Kanjeng Rama wah oh, lha dalah
Lah kok jebul tekan semono nalarmu ya. Ya. Ora susah dadak malang ati pikirmu. Ora usah dadak durgama sangga rungi. Tetepno kewajibanmu ngetutke Semar Badranaya. Sebab nadyan derajatmu aceplik nanging bakal luhur asmaning Petruk lan Ologaring. Merga nggonmu tansah setya bekti kelawan Semar Badranaya nggone momong tanah Jawa iki. Wis cukup semono wae. Mundak nampa tukaning wangase Prana. Sesuk mbuh pirang abad meneh ketemu karo aku Petruk lan Mercuki lan. Kulilani nyuwun idi palilah paduka apa kulun kita njaluk apa sampun ngantos kula dipun wangsulaken kados wujud kala wau nanging kados katon kemawon lho mengko bakal ngowahi kodrating jagat Petruk lan Mercuki lan kita ora kena wujud kaya mengkono sabab kewajiban kita isih akeh mula wektu dina iki kita ulun tundung muduna ning jagat nanging aja nganggo jeneng Petruk lan Mercuki lan nganggo jeneng Somalana Somanggarjita tapa ngrame ning jagat ing kono badhi srana padhanging kanan bendaramu Petruk lan Mercuki lan nggih ngestaken dawuh mangkat dina iki Somalana lan Somanggarjita nyuwun pamit bukulun sing ati-ati aja kaya bocah. Caryan putra lamun kawekasan ya kok wis anggene maya wis anggene maya Wisnu Pradenta oh Yayi Somanggarjita eneng apa Somalana suaramu ki alusno dhisik durung dirembelas sing gedhe pangapuramu Somalana. Iki dawing mangpada menang kowe karo aku kudu nglakoni tapa ngrame. Yen diselaki mesti bakal nopo bendu. Iya. Mongko janjane aku seneng wujud kaya ngene. Lah jelas. Lho. Konjur muni lah jelas. Garengmu ilang ngono, ora iso. Wis ngene iki omongane. Ora iso ilang. Pokoke kowe karo aku kudu nglakoni tapa ngrame to tulung marang sapa padhaning urip. Mongko tanpa pamrih. Iya. Sapa sing butuh pitulungane awake dhewe kudu ditulungi Somanggarjita. Iya, Kakang Somalana. Jroning aku kekalangan malah yang ngidri jagat iki kok ana nom-noman loro tak sawang sandangane pancen sajake dudu priyayi luhur ning kok sorote ngewung sorote teng pundi lho kuwi lho tontonan mestakane iki rak ngemu sorot to niku golek kodhok e Gus golek kodhok dengkulmu ora biasane sing semorot bathuke iki rak wong golek kodhok to truk ning udu ora ngawur to sajake kok nyolowadi den ditimbali iki sapa takon karo aku satria klingang kabur kanginan mendung ke baratan ingin ditibaning kono papan dunungku aranku Somalana iki adikku Somanggarjita kowe sapa Prabu Kresna piye percaya ora adik daya ta Petruk wampuh niku
Ini sampean niku nek ngerti sampean ya ora ana aneh. Sebabe oh sampean niku piyai kondang kok. Piyai dudeng, piyai kondang sapa wong isih ora pirsa arep sinu Undurwati. Ha nek kali sampean ngerti nek kali kula sengaro ngerti so nek niki wah ora bakal ngerti. Sing irunge dawa sapa ngaku jenengmu Petro? Mudar we. Wong ki aja sok ngarani sak-sake to. Anak kowe kulino mlebu koran ditutupi ireng mripate. Hus. Padake kriminal wae. Nek aku iki lho sing menungso biasa takono. Sing lambene dawa sapa Bagong aku waduh. Lho. Dudu Bagong, dudu. Sapa kowe, Bambang? Lho. Ngarang kowe, wantone ora bener wae. Ayo nek pancen aku. Kowe pinter tenan aku ninggal omah wis pirang dina. Seminggu iki kowe ora ninggal apa-apa bojomu nganti golek utangan ngalor kidul. Cocok ora, Gong? Cocok e. Aku nang warung arepku nduwe utang ora duwe. Kowe njaluki rokok ora tau mbayar. Cocok ora, Gong? Pas. Pas e kok bangga ora wong iki senengane njaluki ora. Pondan niki apa ketok e wong e? Sumalana. Sinom Prabu Kresna piye? Aku kuwi nduwe kadang para Pandhawa. Mongko kapikuting mungsuh dikunjara ning Reca Gajah. Yen kowe iso mbedah wujuding Reca Gajah sing mapan ana ing Wana Krendayana, kowe njaluk apa bakal tak turuti wis to. Ora susah dadak palang ati pikirmu. Nyuwuna, nyebuta, mesti bakal tak pinangkani. Yai Sumanggarjita, apa Kakang Sumalana? Ana wong kang njaluk tulung supaya ade mbedah wujuding Reca Gajah yo tumandang karya. Ayo tak derekake Kakang Sumalana. Semanten wis pating telenging Wana Krendayana. Wis murup wujuding pakun jarane ingkang memba wujuding Reca Gajah. Tanggaping gati Sang Sumalana wiwas Sumanggarjita. Sesarengan kekalih grayang wujuding Reca Gajah. Kalane jagat gayaning para dewa. Temat jebol punang pakun jaran Waluya nirmala temat jati, jati temah mulya sangya para Pandhawa. Sana aku ngaturake panuwuning tanpa pepindhan. Dene sira wis bisa ngluwari Pandhawa saka ing pakunjaran. Soe. Iki sapa? Nuwun sewu Raden dipun tepangaken kula menika Raden Sumalana menika adhi kula Sumanggarjita. Inggih awratipun dipun suwuni sarta paring dawuhipun Nata Ndrawati supados kula mbedhah wujuding Reca Gajah. Nyuwun pangapunten, paripasa kula kedah ngelampahi jer. Nyatane pun gesang kula wonten ing alam padang menika nglampahi ta apa ngrame sinuwun. Yayi, syukur dene yayi sak kadang tasih pinayungan
diwanani Wang Mahanasa Kakang Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Kakang Prabu sampun tetulung dhateng kula sakadang nggih menika dados kewajiban kula namung kemawon kedah ngatos-atos jernyatanipun Angkara Murka dereng ical sareng lan icaling wujuding kunjara wujud gajah menika kala wau Yai Prabu maning jajalan iblis lanak ana ingkang kuwagang sarta bisa mbedhak wujuding reca gajah ingkang tanggung Kundara Pandhawa nom-noman loro watu kumpul muter bareng parate ora Kundara yo maning jajalan iblis lanak wah kowe mbuyarke impening Prabu dosa dentom mesin aku bakal entuk kanugrahan ingkang gedhe saka sinuhun Prabu Duryudana aku iso mati marang para Pandhawa ming menungso-menungso dapure kaya kowe kok iso ngluwari Pandhawa wah lakon mati dening aku wah geleng reng. Ha. Kita iki digdaya bareng mili candak ratu kae mau dhewe calon dibanting bres kok. Dadi remuk kabeh. Petro, Nun. Somalana semua gercitane ndi? Pun bali teng kontrakane. Ora edan lho. Aku iki takon tenan. Lah nggih. Neng ndi? Ah, somane ku jane preso kok dadak takon werna-werna lho. Preso to? Ya ngerti ning etok-etok takon. Wah, yo aneh-aneh ora. Lah kok dadi ku dadak wujud kaya ngono? Ha nggih, abot-abote goleki bapak. Lho, bapakmu sapa kowe, Tru? Begawan Salantara. Wah, bagusé ra jamak-jamak. Bapakmu kuwi nggih. Lah nek karo Ndara Janaka ora apa-apane. Isih bagus Bapak Salantara ya ring. Wah, iya. Wah, upama bapakku isih Ndara Janaka ora bakal di bojo pirang-pirang saut terus bapak ngapa ya terus rumah saya mau apa padak aku naruh kok bapakmu ini jem buto oh ngarang orang ya reng haa oh karena ini harus nutup-nutupi malah di belakang ke orang pripon nih kasing bondo-ondoro-ondoro Pandhawa menengok baik aku tak matek aja pak melengge Anoman wonten dawu kowe rada kalepian barengipun sing mbok tunggu nganti lolos saka telenging Gunung Sumawana ngababah galo nyebar Angkara Murka kowe lah dalan nyuwun pangapunten badhe kula singiraken sing ati-ati mriki putih ora mutar-mutar rasaku kan gunung tanpa gunung menungso kaya kowe nglimpekke karo Anoman ayo bali bali nanti bali ora bali nanti ora bali waduh mestakaning dening Sang Anoman
binanting wonten ing bantule calu jeking sang dosa dento nenggih dosa kumara bali nang asal mula bukan niku. Dan pon iso. Truk. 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 Truk sama itu. Ngopo? Selama ini bojomu beda karo kowe. Hang ngopo e? Ana kowe. Lho, ana aku piye? Kae lho nang ngono ngetutke Ndara Kresna. Gareng karo kowe padha plek ora ana bedane. Woi, ora kramasi epek-epek tenan. Nyuwun pengadilan. Nala gareng iki piye aku dhewe kok malah bingung. Piye, lho rampungane. Kowe sapa kok padha karo kowe? Ameng nyilih tanggo gara-gara sedilae kok. Sapa nol gareng? Bojo kula. Lho. Bojomu tok dandani lanang kaya ngono. Oh, bojo kula kuwi mbiyen banci kok. Oh. Kula tak dandani napa-napa sarwa pantes ae Salin. Salin wis rampung ora aneh-aneh ora. Arepa kowe piye-piye kowe kalah karo aku. Ayo. Kowe pusakaku wujud pethel bali dadi pethel. Sona aku wegah terus. Ah ngopo? Lah berarti selama iki bojoku rak mung mospro to, omongan ro pethel to. Lah sing ra iso omongan iso gara-gara nggunyuli gara-gara iki kok ora. Kene nggahke. Baliem, nggih. Ngegrep wae. Oh, nggih. Ndak ireng awake nggih. Bajiger iki. Iki aku kok beda dhewe sragame. Hae golek-golek njero kono. Wah, wis wis. Aku mau berarti ndagel karo pedal. Heeh. Tiwas mempeng aku. Piye, Truk? Wah. Suarane kecilian. Karang susut ya awake. Ambine susut ae susut. Ayo kaya ngene iki kanane. Tengok mburi kene. Heeh. Sini pun Darawati. Iya. Lah kok dadi ndasmu cilik. Jar tak lokke ning medineku walet aku. Ya aja nek karo bendoro ora tengok mburi kene. Isih neng sing kurang ora apa itu tersih. Enten Sardula sing detak loro Abimanyu. Lho. Ana macane? Ana. Macane ana munyak-munyak ana. Sasat kewan. Wah, ngene awakmu semono ki nek nyanyi ora pas e, Gong. Ya rasa nyanyi. Lah yen ngono bapakmu nang ndi? Bapak golek terus. Yo. Ono Semar kok nendang. Sawangan. Iki Semar nom-noman. Woi ladara. Ayo jaluk para Pandhawa gulung dening aku. Oi. Kulo wis
Wis dicolke kae sak dibaleni ya Isben. Kabok ora kowe, kapok, kapok. Omah de Prono. Lho. Anggo diwalek Baben. Aku kena ora tau lali ora mar. Eh bali, inji. Aja ngame-ame pati di bendaraku Pandhawa. Mulih. Inggih. Mabur. Inggih, inggih. Ora dhuwur-dhuwur. Lah kenging menapa? Ndak ora ketok. Bedari Durga iki wis tuwa kok nganggo rendan. Kaya nganggo jaring. Edian terjang ora. Wah, ayo. Kaya wis padhang kahanane. Bagel. Heeh. Tak tukake gel ya, Pak. Nggo ngopo? Ngerok brengose iki lho. Kaya numbang te. Ah, engko rak ya ireng dhewe iki bar tak semir. Ah, aneh-aneh, Pak. Wah. Demit ora. Wong tuwa bisa penak. Andre Bima kang simonato ngeses lindu lawan angin ong ing ong dampiak dampiak lakuning Kurawa. Kundur menyang Sukolimo. Akeh sifat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Ndara wiwit purwa madya wusana rancak niring sambikala ya sejatosipun sedaya cariyos ringgit menika ngemut surasa piyambak-piyambak gumantung anggenipun sami angun cek itu ing gelar lanang gulung ingkang sae monggo dipun pendhet sageta kinarya sangu gesang bebrayan ingkang awon dipun bucal tebih sampun ngantos nyandung nrimpet lakunipun para titah ya Semar. Purnaning gati menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun pangapura. Mbok menawi wonten wekdal ingkang prayogi benjang sageta pinanggih malih nggih Den ya Semar. Thank you.
kasih. Awi kena mas tu silat meriwang jagat karono sirang tondo awi sisaning bisono sono sinabung langem lopes temas listantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulak merilap ting baratio minur sitong upomo pramnis koro karono biotim yang jaman burwo binarti tameng lalu tomang ketika pasan aninggo bito tanpun nenggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 gong sangmur wengoto sebab biar dumadineng wayang purwo purwakani gondoli narik rututeng boso dungeng kuno ngemusu roso yang inaraso yokaraos mulat sari rohang roso wani buruhing diri roso rumongsong rumang sani lirjal mo ngilu koco jarwe wis arinakok caing carito beje wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin hameksani pagelaran linggit purwo Surya condrung darum yang kartiko pinurga kodrating kawoso sahari ratri hangi diri bawono purwo tekeng duksino gilir kemandi tumanda di petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya siram gun kaya jawa pating kerembya dadyo padang ing kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun dio dadyo berana antan pawi jalan padang terawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat munggung jagat petang dumungup-mungup munggung hanggraning mukir abang merengangah lamun kaeksi ayah andilat dilato bumi soyo dangu semunu sanggi bangarko katon siang balak kanan kiri ngabang es mejenar kabar bawah dari sanggi bang basonto tanam tu katon ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung kini mulan gendanu kasih ring prabhan cono lenggan lenggut nganti koyo gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kawlo dasih dan rarsang upaya buku ngarap tegal sawai hang lo seluruh tanah berdute sinambi sesendunan sesindenan mikul garul kune hang giring rojo kayane samane ono pirembagan somor wangi sangi bangar kosoyo dangu soyo inggil katos nari jagat pos katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrebut biodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datang ana ing madani kekuwung ing padukuhan ing karang kadempel ya winastan padukuhan ing klambi sireng punapa winastan karang kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan kala kasimpar kala kependem kala gumantung dadi rejo rajaning praja wit saking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila winastan klambi sireng awit telenging padukuhan wonten wit klambi sing kengulesipun cemeng nadyan ing padukuhan wonten wisma dapur limasan ingkang wis keladuk sepuh kebyog gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingal kumalebet sang Dewarna abrit petak gendhira pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau ingkang katem ben lenggah tanjinondro amung tetungguling padukan ing karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih pono kawaning Madukara nama Ki Alura Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong buga Sampir Puja Gati inggih Kyai Ismaya Semar tekesi datan kasamaran sairing kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tekesi pati yang nuju petengati neulati Lurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat
yen pinuju karenan penggalihe ulate kula ra Semar Yayah Wulandadari Saron Sari sak paripula tansah neng semake ora saru malah sari dudu manang unung wujude Ki Aino Yanto Kosarwa ngewuhake yen jarani lanang monggo kobek yen wadon kok lara wisan jurudya Punto Prasanta tegese pamonge wong kang gayo kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lilo lan legowo wong gogo sampir tegese jalma kang wis kali saling panggodha pangrencana anane sarwa prasaja dateng kanggo dene kanikmataning donya bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuwuh ing sanggeman Ismaya minangka penget dumadining si Ismaya duwi muni saking ismuning cahya peninging gesang Kilora Semar nindakaken darmaning pamungawit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tumindak ada dasar jujur lan mikolohake sahari ratri ingkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja santosa lire tansah teguhing penggalih datan mangru tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana lire pono ing paningal limbating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripola yamung sak madya witing lopa mung sak glugune datan kinarya karya noranate anggunggung diri tansah mulat gelagating swasana kang linaras kelawan keblating cipta sengseming rasa gregeting karso lan babaring karya pramila datan longko lamun Kilora Semar nadyan drajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinudan para kawula sadhuku karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire muruk bun-bunane datan kenging pinidhak pewayangane persasat dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan kelawan Kilora Semar ingkang lali dadi eling kang luput dadi bener kang cidra temah nalungso minto aksama sarandunging badanku Kilora Semar tetila dadi perlambang sesulang bebudhen luhur mring para satru ingkang kaderekake pengawake bunder tun lemu tegese wong kang duwe kegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese sabarang kegayuhan kudu sinartan jembar polatane padhang atine sengsem rasane pamriya dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat samubarang aja sulap marang gedhearing lair nanging mulato marang jatining lelakon hasta tengen nuding asta ki wong gegem sung pepenget mring para satriya supaya nengenake kautaman sumingkir saka dursila pamriya dimen kalis ing sengsara uwal saka panandang lair trusing batin Resa juga sanut sang Kilora Semar Badranaya lenggah madaning padukuhan pendhaping padukuhan longok-longok kaya tenggok kedenguk kaya gumuk Kilora Semar Badranaya andher mlebar sangganing para kawula sak padukuhan mbekambir mlebar yaya samudra datan mutepi nalika semanten kejot tinggal Kilora Semar Badranaya sawetawis gaya nampi rawipun sangya para Pandhawa ingkang sampun sawetawis lenggah madaning Karang Kadempel katingal lenggah madaning padukuhan ing Karang Kadempel nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma miwat datan kantun sangganing para kadang satring nunggul pawenang Yogya Dipati Raden Werkudara miwat datan kantun panenging Pandhawa satring Madura Raden Janaka ing jayandir mlebar sangganing para kawula ing samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atau pandengkul datan pusala ana dening mangke tidem permanem tarana banek waleng alisik nadyan gegodhongan tak ngubah samirana datan mampah amung kawarsa swaring pratungga menyang rangin miwah pangli ing waranggana hakarya asri madyaning padukuhaning Karang Kadempel
dadak sakleng nganti kawis tinggal. Rawuhipun Nata Agung ing Ndorowati, miwah Nata ing Mandura, Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sumawana Nata Mandura Prabu Baladewa. Dadi ora kapaninggal iki ora Nayantaka. Bayana parigawe apa dening ingkang Bendara Nata ing Ndorowati tuwin Nata ing Mandura kepareng rawuh madaning Karang Kadempo. Para ndiring mangke dereng wonten ya sing pangandikan Lurah Semar Badranaya. Dadah sakleng mangke kawis tinggal kabireng swara kenthongan ing nguluk-uluk ing antariksa Kanjeng bilik Lurah Semar Badranaya arsa medhar pangandikan. Dadi aku mangono jeneng pangandika Lurah Semar Badranaya ing dereng kababaring lisan.
pasewakan busana maneka warna sasat
kadidine kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Etunganipun inggo dinten sak mangke sampun wonten sabto hari kelenggahan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Darawati kalian Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Den Sinuwun Darawati. Ya jagat mangestu kono wayah Bathara jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung kudu diastawaku wae katulo marang Kyai Nayantaka. Ah, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika Ndara. Iya, iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo Kakang Semar. Tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam taklimku katur kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos ing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Kakang Prabu. Sarawu paduka Kanjeng Kakang Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Kakang Prabu. Jimat semban kula Kakang Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi langsung pambaginipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos ing manahipun ing Raka Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka Kunjuk Ngeso Paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Ndarawati. Kawono-nono muni nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Ndaraka dinten sak mangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu wonten ing Karang Kadempel titik lenggan sak mangke Kaka Prabu Baladewa sesembahan kula. Jagat pasaning Putra Wayaptur jagat Patik Indra Jala Dewaku nggih Yayi. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kala Durga Mendhak kala Sirna sowanipun Ngaraka wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Handatosaken gumun raos sing manahipun ing Ngaraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Kaka Prabu budya pangastawanipun ing Ngaraka kula aturi nampi Yayi. Kula undi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Mandura, Kaka Prabu sesembahan kula. Nggih, kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura Yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuru, Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adi Menjadipati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kawanipun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalingipun Kakang luwe-luwe. Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kawan Kadang Mindarawati tak tampa kanthi lega-legawaning penggalingipun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandang kaluputan? Apa pancen aku nandang kleru? Yen to pancen aku luput. Yen to pancen aku kleru. Kleruku mapan nggon endi? Luputku nggon apa? Aku saguh nampa pidanane. Kena apa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara? Nggih. Sak jagat iki wis padha priksa, ora
pranono ingkang wajib sira sembah kejaba amung sang ruci Bathara ya sang dewa ruci. Aja kok jamak lumrahing tetas sawantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembah Werkudara. Mula lah kok kadingaren temen sira Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing Siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati. Mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Natandrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang Tata Krama. Pun Kakang minangka tinemu werda Siadi Taruna pengestu ning pun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Kowe ora seguh nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mengestu nono ora bakal dayani apa-apa pengestumu. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak nganggo ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku. Werkudara, piye? Aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning Siadi kalawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa. Kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang sembahmu tak tampa pangestuku tanpa nono. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kosek pengestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembahe Werkudara. Ora tak tampa, lek mu nampa kanthi rasa kepeksa, mula pengestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis, Kresna. Ora usah dadak kakean gunem. Iki mengko lama kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tambanan sembahe Werkudara. Werkudara? Nggih. Ya to. Tak tampa sembahing Siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang, pengestuning pun Kakang tanpa nono. Yo tak gegem dadiake jimat. Lah, rak ngono to. Ming perkara ngaturke pengestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Yen wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambui wae ora gelem. Inggih Kakang Prabu menika kala wau namung kira gegojegan. Antawisipun kula kang kadang kula pun Werkudara. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Wah, boleh ora semaur. Kakang Prabu, nggih. Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjen tak jarak. Lho. Sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Bule iki cirining pun Kakang. Mongko jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa asmaning Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirining pun Kakang, kuwi siri aning pun Kakang. Mboyo ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to. Kok bula-bule. Werkudara, nggih. Mbok yo aja marahi to, Yayi. Bule kuwi sirikaning Kakang Prabu Mandura. Kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikaning Kakang Prabu. Kakang Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning atara asmaning Kakang Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule. Njaluk tulung balen ana ping 1000 ngkas. Werkudara meneng kok kowe bula-bule. Baladewa kakangku, piye? Yen pancen kowe ora saguh diundang bule, aja ora trima karo Werkudara, ning ora trima karo sing gawe urip. Mergo wong urip ana ing alam padhang kuwi tumrap Werkudara, bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngeling ana uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kowe mung sak derma urip. Diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule kok sajake kowe ora trima yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamurwengtan. Wis malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pangestuku tamanono. Yo tak gegem dadiake jimat. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang tamanono. Yo pangestuku tamanono Janaka. Lho pun dinggo jimat paripin dayana ana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ora
mawa paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Mestine kaget penggali ingsun. Nalika semana Koko Prabu Mandra rawuh ning Projing Ndarawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung? Ora ana baban ingkang menunggu ing sumindhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake. Ana apa Kyai Semar? Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari klungguhan iki. Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen keparengake Nata Ndarawati ngawuni ngani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Hendra ingkang wis witurum kasiling samirana mrih ong sekar kadung ong ngas gandanyo sampeyan sampun kinten Semar mangke ngelenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klentang-klentu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati. Yo yen mancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang raka Ndarawati jinawil. Dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna, kula nedya nglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendra Prasta menika awit kanugraning Wang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta. Sak mangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta. Tumuli dinten sak mangke estunipun kula kaliyan kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta. Mongko nyatanipun dinten sak mangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa to sababipun
niatipun ingkang rayipun to sakadang anggen kula nedhi ambangun negari Ngamarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Ngamarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempel jernyatanipun Karang Kadempel menika limenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha. Menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumulung ing Rembag, Pandhawa nedhi ambangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sak mangke saged to ngalimbar dumugi ing negari Ngamarta Koko Prabu. Menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat. Ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi prisa dhateng Raka Indrawati jernyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang ngatunggal. Tiganipun ngemor menika mandura ingkang boten sagedipun pisahaken. Nanging sabab menapa dene Paduka Yayi Prabu boten anjawel dhateng ing Raka? Tumunten sowan dhateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dhateng Raka Indrawati? Ah, mangger yen. Linambaran penggali sabar kanthi penggali ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal. Inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong. Mestinipun sinuwun Punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kereta lan jaranipun kusiripun nata Darawati. Menika mangke ndak mboten prayogi menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembag ingkang sampun aturaken dhateng Paduka sinuwun Darawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun sinuwun Kresna sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng sinuwun Darawati merga sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipunwiwiti saking Karang Kadempel pamripun sinuwun Punta menika mangke saged to malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara. Wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden. Wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa, merenahaken dhateng para Pandhawa. Wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel. Mengkono Kakang Semar nggih. Ning nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujul anusuli. Wau dalu niku kula ngimpi. Ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan. Nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa
ngantos bingung-bingung bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sarang kula nglilir saking tilem, kula onceki werdining pasumbenan. Ah, jebul werdining ngimpen ingkang kababar kawur sita menika kala wau mboten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan, mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng. Tekane sok bareng. Mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten. Nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak, ning yen ora inggih sampun pacobane teka, mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa. Malah sak mangke kepasang Yogya kan tujuwe ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula upamya mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa sak mangke mboten semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Wang Mahanasa. Upamya nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurdo kurore kakiri kiri ronang gono magawe ogelari rawang wang sidom adyaning padukuhan karang kadembel nalika semanten sami dhawetaken panjenenganipun Kyai Nayantaka nadyan sedaya kawula ing karang kadembel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya dadak sakoleng mangke kawisting ageder madyaning sak jawining padukuhan kathah para kawuling samyalok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi paduan karang kadempel agarya cingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kang samya kawula ing samya gantung sibo mangrono bae para kawula kanca piyak piyano daya mikir dalan Thank you.
tata trapsilaniro ngacome kena staniro kale staniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling penemban Durna. Sami wilujeng penemban. Kandhak mlaku cuk suaru gembel, Semarante, Semarante, hawela, hawela. Iya, Semar. Slamet tek aku, ora nemlang swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lihat pangestu ning Begawan Durna tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paribeng dayanana ing kasantosan. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa penemban. Loh, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih bapa penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis sanggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kiai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng labatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng labatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa penemban. Nggih kula tampi. Dawuh sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Loh, anak Prabu Darawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayungan ing kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Yayi Prabu Durawati, bapa penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi bapa penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih, sampun mboten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa menemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa menemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ya kowe sireng sing tuwa. Urut penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Nggih, pangestunipun nggih kaonanipun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten, Penemban. Syukur, sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih.
waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya ta? Nggih, nggih. Penembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kanthong bolong tak tampa. Pengestuku tampan ana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing kasandursan. Dipun prayogekaken nggih penembahan. Oh iya ya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penembahan Durna. Penembahan Duran? Durna. Kanthing penembahan Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo nggih penembahan. Oh iya iya Bagong, Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Heeh, heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayoga akan lenggai pun gimana mbak? Oh iya iya, wes ora kurang kepenak. Aja ngunjuk nopo. Loh, apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah pada ke cah tipis. Ngersake nopo hari ini ki wonten nopo wonten teh, nopo kopi, nopo wedang uwuh. Wedang uwuh kowe sing aku urung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu ngelumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis anane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7000. Wo, didol Bagong. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gelek gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, tak sang ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Ah, penembahan. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ing abdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantakon ing Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung. Disababake wis ana ten sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaking Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandining anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kanan negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngeningake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke ing para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Neng nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula waktu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami ya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Loh, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas.
pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi, tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapa Durna Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan karo Gusti mangko ora mung dadi abdi, upama kowe pengin dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon murid ning negara Ngastina, ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nek nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke. Terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan pono kawan. Sing pinggir dalan gedhe, kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diyasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Lah kowe ora ngerti apa, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi kaya perumahan ya ming diasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ing ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah kowe bali ora apa-apa, bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah ya mampano ning Ngastina satruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe mene ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun, dene ora perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bali wisma lan mentereng titian menika mboten. Ning tumrap Semar kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng mboyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula mang gawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mang wenehi dhuwit, ampun mang wenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng ke Bagas kewarasan awake.
Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis kula ora iso kegut penemban nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Tridana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar Ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candhala, nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candhala. Mula kula gelem teko teng wedi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso-menungso sing tumindak angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Turnoina panalingane lumajaring ratri dene enggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana. Ing ong ong. Ah, gandhok blegudu swaru gembol semoranti hawela hawela. Ketoke omonganmu ki sekelimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi candhala. Ora san dadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana, sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi candhala. Oh, Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumahsamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedhi bal 27. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Hm? Yen ngono cetho banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe. Apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene. Ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten sah kangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candhala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Rasane dadi kowe kuwi tampa guna. Ora gelem sane negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane, ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku.
apa? Sekomburi kok sandalmu tak uncal ke? Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning gunake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra weh? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, karang kadempel tak bumi angos. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis rembes sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet karang kadempel iki masalahe ora masalah mutok. Ning iki masalahe karang kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak karang kadempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe ora usah sok ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Loh. Ora basa karo aku. Ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono. Ketumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani, aku wis karo simbok ora patek tresno. Loh, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudok paripeksa cukup. Rasa mlebar tekan kono-kono. Andani, ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Lek ngelantik dek kapan? Ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trimo. Lho, nek ngono kowe wani karo bukan kena sing tak wedeni awakmu. Gandak blegudug suwaru kembul sumeranti hawala. Derajate Durna kok diuteni diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katedayan? Gong, ati-ati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe? Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iku wis
dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Ha iki. Blabar waja kentem kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njapa? Kene margane patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Lah metu njapa ya jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani metu njapa ayo kowe karaku apa sapa sing tekan wani ha metu njapa lan tututi bengawan saudara. Tantangan Durna wis metu kok kowe malah begogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang pegawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Lah kula mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ayo mbuh. Eh, caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ra luwe gagah saka aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, eh anu mpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi ya kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangeten iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna iki kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan bagus ora jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan iku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku? Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan iku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pateh sengkuni. Kok kowe ngerti?